Welinge simbah minangka wewarah. Urip iku mung wang sinawang. Lamun awake dhewe akeh anggone nyawang ing dhuwur, mula bakal keju merga ndangak. Mula kala mangsa ya nyawang ing ngisor supaya bisa ndungkluk banjur ngucap syukur. Yo bener urip iku mung wang sinawang. Piwulang luhur agama yo ndhawuhake yen ing bab kadonyan iku kowe nyawanga ing sak ngisormu supaya bisa ndungkluk lan syukur. Dene ing bab ngibadah kanggo urip ing tembe ing akhirat kuwi kowe nyawanga ing dhuwur supaya bisa duwe krentek kanggo manembah marang Gusti.